Apa manfaate wong sugih sing medhit iki, apa manfaate? Gak ono. Ayo, gak trimo ngadeko. Ayo minggato kabeh. Macem-macem. Hunter, sing melarat karo sing sugih, matine dhisik ndi? Sing jawab mesti melarat kabeh. Nyengkakno ngono modele. Sepurane ya sing sugih-sugih. Ya aku ane ngarani sing diunggahno panggung iki sugih. Dirimu melarat. Sepurane aja mangkel. Soale umpama dirimu gak melarat, lungguhmu no kene. Mergo dirimu melarat ya trimo ndempok-ndempokno kono kuwi. Salahmu melarat. Terima-terima no sepurane ya. Padahal pengajian iki lho urunane wong melarat. Aku yakin iki urunane wong melarat iki. Sing lungguh kursi empuk-empuk nondur panggung ora melok urun iki. Ayo nyumbang piro? Aja. Iki piro nyumbang piro? Ora enek sing urun iki, tapi engko melok mangan bareng aku. Ora isin. Ajur ya wis kok. Ngono panitia sentimen. Awan pejabat wong sugih teko keri yo nggokno ngarep, yo unggahno panggung. Wong melarat teko ndhisiki dongsong-dongsong nang ngisor gedang ngene. Padahal wong melarat iki gak atik didongsongno lho, dongsong-dongsong dhewe. Ayo sing gak trimo ngadeka. Pancene gak urun temen kok. Menengo gak ana sing wani. Atik ngadeg ya malah ketara kelakuanmu. Aku ceramah kok. Lha acara iki nek gak ana aku buyar. Tapi gak ana sing nang panggung iki, tetep jalan acara iki. Betul? Ayo minggato kabeh. Macem-macem. Ngene manuto ta manuto. Cek gak nemen-nemen kok. Ngono lungguhe kursi empuk. Tonton sing ngono iki, tonton. Tonton ngono iki, ngono. Lungguh grogalan ngono. Penak apa iku mari kodanan kok katoke teles iki sampean. Sebelah kono ya nek mbegagah aja ombo-ombo. Iku akeh orong-oronge lho kono iku. Para melarat-melarat sedaya. Lho enggak apa-apa, manfaate lu gedhe wong melarat timbang wong sugih. Apa maneh wong sugih sing medhit. Wong sugih nang medhit ngerusak tatanan. Wong sugih nang medhit ngruweti tatanan masyarakat. Gak dihormati mesti ngamuk. Soale ndekne rumangsa derajate luwih dhuwur. Kate dihormati, gak ono manfaate. Nyatane masjid wayah renovasi, dekne sing ngebosi, gak blas. Ana TPQ bocor, dekne sing ngebosi. Guru-guru TPQ dekne sing bayari. Hak blas, terus ana lingkungan kono ana wong melarat, lara opname nduk rumah sakit, dhek sing biayai pengobatane. Hak blas. Lah terus manfaate apa coba? Kano ngono sampean kok bungkuk-bungkuk ambek wong sugih-sugih. Oleh manfaat apa sampean? Manfaate gedean wong melarat lho tak kandhani. Ayo mangkel loh. Ana wong dandan omah ngono ku sing rewang ya tangga sing melarat-melarat nggih mboten? Terus sing sugih mbayari tukange ta? Ngirimi panganan ta? Ya gak blas. Ayo coba lek ana wong lara sing nyambangi dhisik tanggamu sing sugih ta sing melarat? Sing melarat sambang dhisikan walaupun ngentekno jajan. Sing sugih mek takon tok, ya apa wis enak ta? Dereng Bu. Lah iya kok gak digawa nang rumah sakit sih, kate diimbu ta. Malah ngelokno. Ayo sampean nek duwe gawe Bu, sing rewang masak, jiblet bumbu gak karo-karuan sing blender sing petentengan kayak keringet gak karuan, tanggamu sing sugih ta sing melarat? Sing melarat, sing sugih kadang moro tapi gak kira rewang, incap incip tok ini. Bapak incip ngono karo ngilokno kok. Kurang legi ngene iki. Bumbune ya kurang lembut, Mbah. Jare sing masak kurang ajar. Iki kurang lembut lah, lombok garing kok digawe bumbu sih, Mbak. Jarene sing ladang sing masak ngono. Oh, kakean cangkem tak tapuk parut lambemu. Duwe lho akehan sing melarat. Wong melarat iki lek tanggoe duwe gawe, buwuh ngemeno sampai utang-utang iki lho direwangi utang-utang. Nggih napa mboten? Lho, sing sugih mek oleh jentat-jentit tak jentit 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 sampai nggawa tas cilik ngono. Nyumbang yang mek telemi ngono. Ayo murang-muring ya wis sing sugih-sugih, gak wedi aku. Wong antene yo ngono temen kok. Ayo Bapak, lek ana kematian, sing kerja bakti nduk kuburan, sing ngeduk kuburan, tanggamu sing sugih ta sing melarat? Sing melarat sing gambul lemah dablu gak karo-karuan. Sing sugih kadang ya melu nang kuburan, tapi gak kira rewang, ya mek rokokan kebal kebul. Paling banter nyengunguk iki lho, wis jero ta durung. Cepet rek mendung iki, mung gurung udan. Sing ning ngisor perengkosan, ha, ha, sing nang ndukur cepet rek, jare sing ngeduk muduno tak uruki kon. Apa manfaate wong sugih sing medhit iki, apa manfaate? Gak ono. Ayo gak trimo ngadeka. Hei menengo, iki aku menghibur ngono-ngono iku lho. Wong ngono-ngono ku lho jarang seneng. Kapan maneh senenge lek gak wayang ngene-ngene iki. Sampeyan duweke wis akeh. Sampeyan sak bendinane wis seneng. Aja tersinggung-tersinggung tak antemi siji-siji ambek aku. Wong prakteke yo ngono temen kok.